Innalladzi yutla fihil Qur'an sedune omakang diwacakno Al-Qur'an itasa'a mongko dadi luas bi ahlihi kelawan penghunine wa kasura lan akeh apa khairuhu kebagusane wa hadaratul malaikatu lan disenengi malaikat wa kharajat minhu sayatin lan setane melayu terberit berit oma sing gaene diwacakno Quran iku itasa abi ahlihi ngoten lho rasane niku luas jembar krana teko jembare atine walaupun omae misalnya gak pati luas-luas nemen lah papat musuh piro kono tapi penghunine iku gelek maca Qur iku iso dadi luas masyaallah nggih koyo manten anyar niku kamare sempit mekan misale piro kamare mek sak meter musuh rong meter ya apa wong loro ae tapi ya krana jembar atine wong manten anyar wis gak apa-apa mas sedeng ae kene ae wis ngono. Ya sembo kono situk miring ngadep ngeten situk miring ngadep ngulon utawa situk ndukur situk nisor nggih sedeng mawon wong atine jembar polahe rukun lak ngoten sih lha lek mboten rukun masih omahe jembar sak masjid niki masyaallah ya gak sedeng kapan bojone teko ngoten sing lanang wis demet teko iki aku tak nyengkre ja. Halale sing lanang ya omah dilok-lokno tok gak kerasan ning omah. Demet aku tak nyengkre wis mbok tak tinggal ngopi-ngopi kon. Lah sing wedok ya ngono lek sing lanang teko. Setan. Lah ya gak sedeng mas omahe gedhe sak masjid. Kapan sing wedok teko sing lanang nyengkre, sing lanang teko sing wedok nyengkre. Lha iku. Gak tau di omahe gak tau diwacakno Qur'an. Akibate ya iku, malaikate gak seneng. Ngono iku lho. Nek digelek wacakno Qur'an ya kasirun khairuhu, akeh kebagusane. Wa hadaratul malaika dihadiri, dirawuhi para malaikat disenengi malaikat omahe. Setane mlayu. Wa innal baitalan setune omala alladzi la yutlakang ora diwacaake fi ing dalem oma apa kitabullahi kitabe Gusti Allah azza wa jalla boko mongko sempit bi ahlihi kelawan ahline omah wa qolalan kide apa khairu kebagusane omah wa kharajat lan metu minhu sangking oma sopo al malaikatu malaikat oma gak tau diwacakno Qur'an doko dadi sempit sedikit kebaikannya malaikat keluar wa hadaratul masyayatin nggih malah setan-setan padha ngerubuti ya Allah nah iki sing gelek maca Qur'an sing gelek maca Qur'an terobsesi dengan Al-Qur'an kaya Imam Ahmad bin Hambal sawangking gelek maca Qur'an niki sampai ngipi ketemu Gusti Allah coba ta saking gelek maca Qur'an sampai ngimpi ketemu Gusti Allah masyaallah ngene. Lah kula sampean kan mboten ketemu Gusti Allah, ketemu Kanjeng Nabi ngoten ya ngipine. Kula sampean kan mboten nah, ngipine iku liyane diuber-uber. Iki sing gelem maca Quran Imam Ahmad sampe ngipi ketemu Gusti Allah iso takon ngono iku. Ya Rabbi ma afdalu ma taqarraba bil mutaqarrabun ilaika.
Gusti nopo amalan sing paling bagus kangge nyedek ten panjenengan. Gusti nopo amalan sing paling bagus kangge nyedek panjenengan. Dijawab kali Allah, qala bi kalami, yaiku kalamku, kalame Gusti Allah niku napa? Qur, dengan membaca Al-Qur'an Ahmad. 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 Amalan yang paling bagus untuk mendekatkan kepadaku itu dengan membaca Al-Qur'an. Lah Imam Ahmad wong alim. Imam pinter ahli ibadah, warok, zuhud, tanglet. Ya Rabbi bi fahmin au bi ghairi fahmin. Kelawan ngerti maknane utawa mboten ngerti maknane. Lek ngerti maknane Gusti, lek mboten ngerti ya napa? Qala ngendika sapa Allah, bi fahmin kelawan paham wa bi ghairi fahminan kelawan ora paham. Baik sing paham utawa sing ora paham, kuwabe iku iso nyedekno nang aku. Lho ngoten lho. Ngerti maknanya atau tidak ngerti maknanya itu bisa mendekatkan diri kepada Allah. Okay. Pokoknya gelem maos Quran. Okay. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sugunging para sepuh, sahabini sepuh, Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh, ingkang sedaya dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken puja-puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sore niki tasih dipun paringi rahmat, taufik, hidayah saged istiqomah pengajian menjelang berbuka puasa dengan keadaan sehat walafiat. Salawat ugi salam mugia tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi pemimpin umat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 1. Man arada ayyatakallama ma'allahi falyaqra' al-Qur'ana. Man utawi sapane wong iku arada ngarepake sapa man ayyatakallama ing yen to guneman sapa man ma'allahi sertane Allah bal yakrok becik moco sopoman al-Qur'ana ing Qur'an. Nek di bahasa Indonesia no, siapa orang ingin
berbicara bersama Allah, maka hendaknya membaca Al-Quran. Ini salah satu keistimewaannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa berbicara dengan Allah kapan saja. Tunggalipun keistimewaane umat Nabi Muhammad saged nek kepingin bincang-bincang dengan Allah kapan saja, nggih punika kelawan maos Al-Qur'an. Lho ngoten. Iki keistimewaan umat Nabi Muhammad, umat biyen mboten saged. Bahkan Nabi Musa sing juluk kalimullah niku lek kepingin omong-omongan karo Allah, poso dhisik. Kaya wingi lho diceritakaken. 40 dina mboten mangan, mboten ngombe ning dhukur gunung, baru saged omong-omongan kali Gusti Allah. Lah kula sampean dadi umat, enak umat Nabi Muhammad. Lek kepingin omong-omongan karo Allah, karek maca Quran. Eco ndamu mboten? Eco ngene akeh sing gak gelem. Nah, nggih. Mun Nabi Musa niku kangelan dhisik kepingin omong-omongan karo Allah. Lah kula sampean kepingin omong karek mbuka Quran. Oh Allah kirim surat nang aku. Surat apa sih jenenge? Al-Baqarah. Apa maknane? Sapi wedok. Zaman waca mriku wis wonten critane napa? Baqarah. Ngoten. Surat apa? Ali Imran. Apa maknane? Keluargane Pak Imran. Zaman waca mriku wonten critane keluargane Pak Imran, Siti Maryam, ngoten. Oh, surat apa? Luqman. Oh. Di kono ana critane dawuhe Kiai Luqman. Di surat-surat itu dikirim oleh Allah nggih melalui malaikat Jibril ala lisani nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita baca. Sing mboten mek maca tok ngono, lek kula sampean gelem maca oleh ganjaran gedhe, oleh ganjaran gedhe. Qala Aliun radhiyallahu an, jare Sayyidina Ali, man qara Al-Qur'an wa huwa qaimun fi sholat kana lahu bi kulli harfin mi'a hasanah. Sing gelem maca Qur'an pas sembahyang. Ngadeg pas sholat gelem maca Qur'an, saben-saben sak huruf diganjar 100 kebaikan. Nek rong huruf bali 200. Yasin rong huruf. Maca Yasin sembahyang tarawih oleh ganjaran 200. Wa yuril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Waduh. 200 ganjaran ya wis ya. Masyaallah. Rakaat kedua waqiah. Wa yuril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة الله أكبر menebak masjid alhamdulillah kok lu cepet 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 jari makmumi ngono lha opo sing diwaca Yasin karo waqiah lho kok cepet iyo imami jos ngono. Oh, Yasin karo waqiah. Kok cepet? Iya dicukup bucu-bucu edok. Lah iya Yasin tok oleh ganjaran 200. Masyaallah. Dicatat 200 kebaikan. Lah iya waqaatil waqiah pinten wis?
Idza itu telu, waqaat telu, ha, waqiah telu. Sangang atus wis. Rong rakaat oleh 1100, 1100 kebaikan. Subhanallah. Jawi Sayyidina Ali, man qara al-Qur'an wa huwa qa'imun fi sholat kana lahu bi kulli harfin mi'ah hasanah. Sapa wonge gelem maca Qur'an pas ngadeg sembahyang diganjar saben-saben huruf 100 kebaikan. Masyaallah. Wa man qara'ahu wa huwa jalisun fi sholat. Nah, sapa wonge gelem maca Quran ing dalam sembahyang karo lungo misale. Dadi lek salat fardhu niku kulo sampean nek kuat ngadeg kudu ngadeg. Lek salat sunnah oleh lungo. Masya kulo sampean kuat ngadeg. Angsal lungo salat sunnah, salat raweh misale sampean ya. Lu sing sampean surat dawa-dawa sampean ambek lungo, mboten apa-apa. Angsal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Imam eta tak dawa sing diwaca. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون فما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Tua wa terus atakno. Masya Allah. Lah sampean lunggu ambek ngrungokno. Padha ae ganjarane. Sing maca karo sing ngrungokno padha ganjarane. Asame sari ulqail jarene ngoten, ha. Sing ngrungokno iku kancane wong sing muni. Ah, dadi padha ganjarane. Duh, oleh piro iku mang wis. Ha. Imame nguatek ngomong yo ngene, sampean ambek lunggu enak. Nyantai jari lek saiki santui jari lek saiki santui sajane salat tarawih niku lak kali santui ngoten ya kali santai berhubung mbok keadaane ngalinang Indonesia kok dadi ini cepet-cepetan dadi ini cepet-cepetan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah, dadi ini cepet-cepetan. Nah, malah teng Kediri niku enten 7 menit 23 rakaat, peletat mari. Wih. Kon iki cungulat. Nek ditakoni, napa kok sembahyang ngoten? Kan sembahyang niku kudu ana tumakninae, ngono. Sudah tradisi. Jarene sudah tradisi kakek-kakek dulu begitu, bapak dulu begitu, ya sekarang tetap begini. Oh alah, berarti tanpa ilmu lho ngoten. Mek ngandalno apa? Tradisi lho ngoten. Kudu jelas maca Quran ya. Sing lungo ya oleh ganjaran nggih. Lah ten Jombang niku nate ya ngundang sinten jeneng Kiai Fakhruddin niku ketuae Muhammadiyah Jombang sing ngundang Gus Dur salat ke masjid Jombang arek pondok ya akeh basis Nahdlatul Ulama. Mari buka ketua Muhammadiyah dikengken ngimami. Ketua Muhammadiyah dikengken ngimami tarawih tanggal nang jamaah niki 8 napa 13. 13. Ketemu NU ae. Wapes 13. 13 ngoten. Oh nggih. Wis. Rene ding imami kalih Kiai Fakhruddin niku. Lek imami ya alon-alon kaya Muhammad ya.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in, Ihdina Assiratul Mustaqim, Siratul Ladhina An'amta Alayhim, Wairil Maghdubi Alayhim, Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaha, walqamari idza talaha, wan nahari idza jallaha. Terus. Barang wis oleh 8 rakaat. Barang wis oleh 8 rakaat. Nole maneh ya Ifakrudin iki wau. Nah. Jamaah, 8 napa 13? 8 mawon. Terus mikir dijaluk kali Gus Dur dicekel. Baru kali ini ngoten. Ada orang Muhammadiyah seorang, hanya seorang mengalahkan orang se-NU di kandangnya NU. Orang ribuan wong NU di kandangnya wong NU di kalangan Muhammadiyah siji. Cuma niku wau napa? Indahnya bertoleran si gak popo wis masih Imam Muhammadiyah ya gak popo masih Imam wong NU Muhammadiyah melo ya gak popo gak usah tukaran wong ngono ae nggih napa nggih sing penting sembahyang iso nikmati enak lampun ya udur-uduran sing bener 13 sing 8 salah sing 8 yo ngono sing 8 melok hadis sing 13 gak melok hadis. Waduh ngomotot. Waduh tibane sing ngotot-otot nang gak traweh. Ya Allah. Lho. Dan iki lho masih kali longgoh. Iku cek diganjar saben sak hurufe 50. Nggih. Wawa fi bikuli harfin wa man qara'ahu wa huwa jalisun fi sholat falau bikuli harfin khamsuna hasanah. Sapa wonge sing maca Quran di dalam sholat dia dalam keadaan duduk maka setiap hurufnya diberi pahala 50 kebaikan. Jadi separone sing kale ngadeg. Wa man qara'ahu fi ghairi sholatin wa huwa ala wudu'in fa khamsun wa isruna hasanah. Siapa orang membaca Al-Qur'an di luar sholat dia punya wudu maka mendapatkan pahala 25 kebaikan. Separone male di luar sholat maca Qur'an biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litundira qauman ma undira abaum fahum ghafilun. Sampai terus mari Yasin waqiah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqiah laysa liwaqa'atiha kadiba khafidatur rafi'ah ada rujjatil ardu rajja wa bustatil jibalu basa. Mari ganti mana ya tabarok. Tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Di luar sholat maka setiap hurufnya kalau punya wudu mendapatkan pahala 25 kebaikan. 25 kebaikan setiap hurufnya. Yasin biro hurufe. Mboten tau ngitung kula sampean ya. Nek ayate 83 hurufe wakal. Masyaallah. Wa man qara'ahu ala ghairi wudu'in fa asru hasanatin. Yang membaca Al-Qur'an dengan tanpa wudu, yakni tidak punya wudu, mendapatkan pahala 10 kebaikan. Sing gak diwudu sik oleh 10 padahal gak duwe wudu oleh 10 sih ya. Lha niku istimewane maos Al-Qur'an.
Nah, nomor kali. Wa an ibni Abbasin, monggo ditirakaken. Wa an ibni Abbasin. Lan jinarita saking ibni Abbas radhiyallahu an qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innalazi setuhune wong laisa kang ora ana fi jaufihi ing dalem atine wong apa sayun suwiji-wiji minal qur'ani saking qur'an iku kal baitil kharibi kaya omah kang rusak. Rawahu Tirmidzi. Dari Ibni Abbas radhiyallahu an beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya orang yang di hatinya tidak punya hafalan Al-Qur'an itu seperti rumah yang rusak. Jadi Qur'an niku umpama kula sampean mboten hafal kabeh, tetep kudu ana sing hafal. Mbukulhu. Kula a'udzu birabbil falaq, kula a'udzu birabbin nas, nggih. Mbo niku napa niku mulai sing digawe mami traweh niku al-hakum sak penisor utawa waduha sak penisor nggih. Kudu ana sing apal iku. Iku gawe njaga ati omahe cek ana penghunine. Nggih. Estu niki. Dadi cek ana penghunine. Ya paling enggak sing gawe ngimami traweh niku lah al-hakum wal asri. Terus wailun, terus alam taro, terus liila araaita ina ataina kuliyal kafirun. Idza jaa tabat. Mari ngono kula wawahat, kula birabil falak, kula audu birab. Paling enggak niku wis sampean langgengno gawe isine ati, gawe njaga omah. Ati niku minangka omah jare Kanjeng Nabi. Dadi wong sing atine gak diiseni Quran bar blas iku padha karo omah sing bejat. Rusak. Ya Allah, naudzu. Omah sing rusak niku lho yo napa sih dinggeni medeni nggih. Eh kate rubuh main sampean nang jero kono. Ono angin gedhe yur. Yur. Aduh. Mulai rubuh ya apa kebelokan dalak balandar iki. Omane omae ndek kota. Wis. Ya apa iki? Biyen niku gawe disanggong arek nakal-nakal iku digawe nggen nguyu. Nggih, sampean nguyu gak golek jeding ponten. Ngadek nek kono ya omah ganuk sing nggeni nguyu kene ae cur. Saben ono wong kate nguyu rono cur. Akhir sing duwe omah, ana omahe rusak, gak dinggeni. Sing duwe iku ndek luar sana ya. Tapi ngerti ben rono kok ambune pesing, ana wong nguyu kene iki mesti. Akhire ditulisi dilarang kencing kecuali anjing. Dilarang kencing kecuali anjing. Tasih emo ta jenengan? Nggih, biyen niku ngono cilikan kula niku. Dadi ana omah rusak ndek kota gak dinggeni niku mesti ditulisi dilarang kencing kecuali anjing. Anjene digawe nggen wong nguyu. Ati sing boten diiseni apal-apalan Al-Qur'an, mbo titik mbo akeh. Iku kaya omah sing rusak digawe nguyu setan. Balik setan teko ae nguyu cur nyingkre setane. Teko rono maneh nguyu cur teko. Ya Allah. Naudzubil. Wah bulane titik akeh iku dihafalno. Nggih. Waduh wis tuwek Ustaz. Ya yes, titik-titik ae gak apa-apa. Terus diwaca bendino kulhu. Kul ya. Lae aja sing ya.
Nggih, gak sembayang bengi. Ya apa iku iku ae wis. Gak ngelangel. Niku termasuk afdalul ibadah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam afdalu ibadati ummati tilawatil Quran. Ngoten. Saapi-api e ibadahe umatku iku maca Quran. Wah, apik niku ibadah sing apik. Salah sunutai wong telu yaumal kiamati ing dalem dino kiamat ala kasibin ing atase tempat min misin saking min miskin saking misik aswadi kang ireng layahulu orang agetaken hum ing salah sun opo fazaun dino kiamat walayana lulan ora merkoleh kenum ing salah sun opo hisabun hisab. Ada orang tiga di tempat yang indah, tidak terkagetkan dengan huru hara yaumal kiamah, tidak dihisab. Duh, enak nih gie. Wong telu nanti di tempat yang indah dari mesik tempatnya itu. Tidak mengagetkannya hari huru hara hari kiamat, juga tidak dihisab. Sopo iku? Rajulun siji wong lanang qara kang maca sapa rajun Al-Qur'ana ing Qur'an ibtigha wajhillahi krana nyopreh ridhone Gusti Allah. Yang pertama, orang yang senang membaca Al-Qur'an karena mencari ridho Allah. Nah, kalau sampean lek seneng maca Qur'an, iku meni-meni karo Gusti Allah gak dihisab. Amale moro dilebokno swarga ngono ae. Remen nggih. Remen apa mboten maos Qur'an? Kepingin mlebu swarga sing cepet napa keri-keri mawon? Nun, bu, cepet melebu suar, masih sing seneng, sing sregep maos Quran. Iya. Warajulun lan wong lanang amma kang imami sapa rajul bihi kelawan Quran kauman ing kaum mahum utawi kaum bihi kelawan imam iku radun. Seneng ridho. Nomor loro, imam. Caman cat niki. Imam yang mengimami suatu kaum, nah, kaumnya itu ridho, kaumnya itu senang. Ojo dadi imam sing gak disenengi kaum. Dadi yo imam sing disenengi kaum. Salat sedengan mawon. Lek ngimami niku gak usah dawa-dawa, gak usah cendak nemen. Nah, sedengan karena membawa orang yang banyak. Wah. Ngimami kaum digolekno sing tawa apa. Masyaallah. Surat Baqarah diwaca kabeh. Ya Allah, surat Baqarah di. Ono makmume mu'alaf kae teko sembahyang ngono kok dewe mu'alaf. Mu'alaf niku napa? Orang yang baru masuk Islam. Takon nang kancane, tadi surat apa yang dibaca? Itu surat Al-Baqarah. Hebat ya surat Al-Baqarah ya. Dititeni ambe mu'alaf. Al-Baqarah. Apa Al-Baqarah itu? Sapi betina. Itu sapi betina. Menimane kate jamaah, imame wis maca. Sing duwe surat Al-Fil. Surat Al-Fil. Napa Al-Fil niku? Gajah. Nggih, maknane gajah. Alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Si mu'alaf tadi tanya sama temannya. Wah, surat apa yang dibaca? Al-Fil. Apa itu Al-Fil? Gajah. Langsung nyengkri mu'alaf mangkak sido. Lah wingi sapi ae kaya ngono dawane. Saiki gajah bareng nok traline bareng. Dawa iki kok wis.
gak sih itu jamaah. Masya Allah. Jadi kata Rasulullah, kalau jadi imam itu yang sedang saja, fal yukhaffif, ringankan. Tahu jenenge Mu'adz bin Jabal, sahabat Mu'adz. Nek sembahyang Isya niku pun bengi. Mari sembahyang ning Medina ning Masjid Rasulullah, mule, ndek mule kono sik kae Isya. Salat Isya kali makmume. Kali kaume, kaume niku. Nek salat Isya rada bengi diimami Mu'adz bin Jabal. Waduh, lek ngimami dawa-dawa, Bu. Kadang Al-Baqarah, kadang An-Nisa. Ya Allah. Salah siji jeneng makmume iki wis rada gregetan. Cek dawane sih. Aku anu wis mufaraqah. Napa mufaraqah niku? Putus, putus dari imam salat dhewe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mule wis. Barang ngonten kali makmum liyane iki dikandakno nang ngene Mu'adz, Mu'adz sahabat si A itu iku gak gelem dadi makmummu, mungkin kedawan. Anu akhire salat dhewe, kuwi salat nang pasar apa salat ngoten. Jare Mu'adz, wah munafik iki. Yang biyen iku ajene ngoten, gampang ilang. Wah istilahe niku lho ngoten. Wah akhire Mu'adz muni ngono, krungu makmum sing nika wau gak terima, lapor nang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula iki lho sembahyang kali Mu'adz. Mu'adz niku nek salat dawa dawa. Lah kula salat nang pasar ae. Angger kula salat dhewe ngoten. Ha celuwun Mu'adz. Oh. Celuwun Mu'adz. Ah, Kanjeng Nabi muring-muring Kanjeng Nabi. Masyaallah, godop. Sahabat Mu'adz itu lho. Afatanun anta ya Mu'adz. Ngono jare Kanjeng Nabi. Hei Mu'adz, kamu mau jadi tukang fitnah kamu ya? Sembahyang ngimami nang wong iku ojo dawa-dawa. Bal yukhaffif, ringanno ae. Makmum iku macam-macam, ana wong tuwek gak patek kuat ngadeg suwe, ana sing kebelet ngising, ana sing kebelet pipis, ana sing celak ditagih wong, ana sing telak nrimo dhuwit utangane teko. Wis lak kepindang Bu, awakmu kok dawak ta? Afatanun anta ya Mu'adz. Ngono jare Rasulullah. Kamu mau jadi tukang fitnah ya Mu'adz? Marah Rasulullah. Masya Allah. Loh, iya jadi imam itu harus bisa mengukur makmum. Nah, kecuali lek makmum kepodang ngeten iki ahli ngaji, kula dawakaken mboten napa-napa asline ngoten. Tapi lek kate buka ya rada ngrondel. Ora buka bau koe nyopo kate bau kon imame maca surat Yasin iki opo iki ngoten malih nggih napa nggih ya kawale ya sedengan-sedengan mawon-mawon dadi ngoten ndak-ndak ais. Ya Allah, dadi afdalu ibadati ummati qiraatul Quran, kata Rasulullah, ibadahnya umatku yang paling utama baca Al-Quran. Yang kedua, imam yang tidak dihisab nanti di tempat yang indah dia, imam yang mengimami kaum sambil membaca Al-Quran, kemudian makmumnya itu ridho, seneng. Nah, tembri kita disebut makluru, padahal disebut mengtelu. Oleh betul salah itu nomor sisi Mu'adz, nomor telu ini Mu'adzin. Yu'adzinu ibtigho'a mardhatillah, orang yang azan ikhlas karena mencari ridho Allah. Itu nanti juga di tempat yang bagus di hari kiamat. Masya Allah. Apa mana gelem ngapal-ngapal no Quran, sungguh sesuatu yang luar biasa. Krono napa? Ahlul Qur'ani ahlullah wa khosotuhu. Wong sing apal Qur'an iku keluargane Gusti Allah lan pilihane Gusti Allah. Jadi atine niku diiseni Qur'an. Wong sing apal Qur'an iku seandainya Allah punya keluarga, yaiku wong sing ngapal Qur'an. Lho ngono.
Anjing ini jadi ten hadis niku ahlul Quran, ahluwah sing apal Quran diarani ahlul Quran iku keluargane Gusti lan pilihannya. Terus napa malih faedah ten ati kula sampean? Perlune ngelanggengno maca Quran innal quluba zatune pira-pira ati iku tasda'u bisa kotor bisa neyeng kama yasda'u kaya oleh neyeng apa alhadidu wasi fakila mongko den ngendika akan ya Rasulullah ya Rasulullah wa majala uhalan nopo iku bersih hati cek mboten neyeng fakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi tilawatul Qur'ani iku maca Qur'an wa dzikrul mauti lan eling pati jari Kanjeng Nabi ati iku iso rusuh tak kandhani rek kon jari Kanjeng Nabi ngoten ati iku iso rusuh isone neyeng koyok wesi isone neyeng wesi niku kena banyu iso ireng terus neyeng cara bahasa Indonesia niku korosi napa Bu korosi peristiwa peneyengan pada besi jare biyen neyeng sekolah IPA sekolah pelajaran IPA iku diarani korosi cara jawane neyeng ati ku sok neyeng mosok ustad ati sok neyeng jari sapa jari Kanjeng Nabi ana sahabat yang takon qalu ya Rasulullah wa ma jala uha napa sing gawe bersih niku napa kan jari Kanjeng Nabi sing gawe bersih iku tilawatul maca Quran lurus sing gawe bersih maca Quran wa dzikrul maut eling pa eling pati jek gak nemeyeng terus rek atiku tak rijikane tak gaene maca Quran kok ati kok galau terus cek gak galau terus rek atiku cek tenang cek oleh obat tak gawe maca Quran tombo ati iku limo sawernane maca Quran nangen-nangen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi tombo ati iku limo sakwernane maca Quran lah lak nomor siji nggih Bu maca Quran angen-angen sak maknane masih gak iso maknane gak apa-apa tetep oleh ganjaran nah iku maca Quran iku ati kok galo ae gawe maca Quran apa meneh poso-poso ngeten iki masyaallah dadi bersih Al-Quran tenangi hati iku kelawan maos Al-Qur'an waqala lan ngendika sapa Umar ibn al-As kullu ayatin utawi saben-saben ayat fil Qur'ani ing dalem Qur'an iku darajatun derajat fil jannati ing dalem swarga wa misbahun lan dadi cahaya fi buyutikum ing dalem omah ira kabeh kata Amr bin As setiap ayat di dalam Al-Qur'an adalah derajat di surga
Makanya ba'dul ulama mengatakan derajat di surga itu sama dengan jumlah ayat di dalam Al-Qur'an. Jumlahnya berapa? 6666. Lah mangke tiyang sing gelek deres Qur'an, maca Qur'an, apa mana apal Qur'an, niku dikengen maca Iqra wartaqi. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha. Nah. Maca saben maca sak ayat diunggahno sak derajat. Saben maca sak ayat diunggahno sak derajat. Saben maca sak ayat diunggahno sak sesungguhnya derajatmu adalah akhir ayat yang kamu baca. Nah, apal Quran kabeh ya derajate paling dhuwur, masyaallah. Ah ngoten. Ya nek apal kulhu ya pira iku mang? Nah, derajate. Ah marono apal kuliah ya tambah maneh derajate. Marono apal muawidaten ya tambah maneh dukur derajate, ngoten lho. Ku apal juz amma ya tambah dukur derajate. Ya ngoten. Masyaallah. Kulo apal ayat kursi yo derajat iku nggean. Ngibak pokoke Quran iku luar biasa pun. Masya Allah, ngelanggeno ayat kursi aman griyane, bengi maca ayat kursi aman griyane, gak ono maling wis. Ono maling ayo antem kursi. Masya Allah, jadi derajat setiap ayat di Al-Qur'an adalah derajat di surga dan menjadi cahaya di rumah kita. Loh, siji omah sing digawe maca Quran karo omah sing gak tau digawe maca Quran. Innalladzi yutla fihil Quran, sedune omah kang diwacakno Al-Qur'an, itasa'a mongko dadi luas bi ahlihi kelawan penghunine. Wa kasura lan akeh apa khairuhu kebagusane. Wa hadaratul malaikatu lan disenengi malaikat. Wa kharajat minhu syayatin lan setane melayu terberit berit. Oma sing gaene diwacakno Quran iku itasa abi ahlihi, ngoten lho. Rasane niku luas, jembar, krana teko jembare atine. Walaupun omahe misalnya gak pati luas-luas nemen lah. Papat musuh pira kono, tapi penghunine iku gelek maca Qur, iku iso dadi luas. Masyaallah. Nggih. Koyo manten anyar niku. Kamari sempit mekan misale piro kamare mek sak meter musurung meter ya apa wong loro ae tapi ya krana jembar atine wong manten anyar wis gak apa-apa mas sedeng ae kene ae wis ngono ya sembo kono situk miring ngadep ngeten situk miring ngadep ngulon utawa situk ndukur situk nisor. Nggih sedeng mawon wong atine jembar polahe rukun lak ngoten sih. Lah lek mboten rukun masih omahe jembar sak masjid niki. Masyaallah. Ya gak sedeng kapan bojone teko ngoten sing lanang wis demet teko iki aku tak nyengkre ja. Halale sing lanang ya omah dilok-lokno tok gak kerasan ning omah. Aduh, demet aku tak nyengkre wis mbok tak tinggalin ngopi-ngopi kon. Lah sing wedok ya ngono lek sing lanang tekan. Setan. Lah ya gak sedeng mas omahe gedhe sak masjid. Kapan sing wedok teko sing lanang nyengkre, sing lanang teko sing wedok nyengkre. Lah iku. Gak tau di omahe gak tau diwacakno Quran. Akibate ya iku. Malaikate gak seneng ngono iki lho. Nek digelek wacana Quran ya kasirun khairuhu akeh kebagusane.
wahadorot hul malaika dihadiri dirawui poro malaikat disenengi malaikat omae setane mlayu wa innal baitalan setune omala alladzi la yutlakang ora diwacaake fi ing dalem oma apa kitabullahi kitabe Gusti Allah azza wa jalla doko mongko sempit bi ahlihi kelawan ahline omah wakolalan kide opo khairu kebagusane omah wakolo jatlan metu minhu sangking omah sopo al malaikatu malaikat omah gak tahu diwacakno Quran doko dadi sempit sedikit kebaikannya malaikat keluar wahadarat ulma syayatin yeah. Malah setan-setan padha ngerubuti ya Allah . Nah ini sing gelek maca Qur'an terobsesi dengan Al-Qur'an kaya Imam Ahmad bin Hambal sewangking gelek maca Qur'an niki sampai ngipi ketemu Gusti Allah coba tah saking gelee maca Quran sampai ngimpi ketemu Gusti Allah Masya Allah ngene lha kula sampean kan mboten ketemu Gusti Allah ketemu Kanjeng Nabi ngoten ya ngipine sampean kan mboten nah ngipine ku liyane diuber-uber iki saking gelee maca Quran Imam Ahmad sampai ngipi ketemu Gusti Allah iso takon ngono iku ya Rabbi ma'afdalu matakoroba bilmu tokorobun ilaika Gusti nopo amalan sing paling bagus kangge nyedek ten panjenengan Gusti nopo amalan sing paling bagus kangge nyedek panjenengan dijawab kali Allah kola bikalami yaiku kalamku kalame Gusti Allah niku napa Qur dengan membaca Al-Qur'an Ahmad amalan yang paling bagus untuk mendekatkan kepadaku itu dengan membaca Al-Qur'an lah Imam Ahmad wong alim imam pinter ahli ibadah warok zuhud tanglet ya Rabbi bi fahmin au bi ghairi fahmin kelawan ngerti maknane utawa mboten ngerti maknane lek ngerti maknane Gusti lek mboten ngerti ya napa kala ngendika sapa Allah bi fahmin kelawan paham wa bi ghairi fahmin kelawan ora paham baik sing paham utawa sing ora paham kuwabe iku iso nyedekno nang aku lho ngoten lho ngerti maknanya atau tidak ngerti maknanya itu bisa mendekatkan diri kepada Allah pokoknya gelem maos Quran Masya Allah pun muga-muga manfaat sedaya amin ya Rabbal muga-muga kalau sampean diparingi sregep maos didatosakan keluarga sing ahli Quran asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا
ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wal najata minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirril fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.